Nuwun dumateng para rawuh, para tamu, para lenggah ingkang winantu pakurmatan. Kebareng kinarya bukan ngatur dalam aturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana ala nikmatil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asrofil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al ayah wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa min amma badu. Hadratil kurom dumateng para bapak alim, para ulama pinisepuh sesepuh, langkung-langkung dumateng penyipun Bapak Haji Suyanto Wibowo Hajah Nur Khotibah, nilaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan kunjuk dumateng panjenenganipun. Ewadene ing kalenggahan siang menika kersa ngundang nimbali sanggaris penanten salon Iwan Lumajang, lebetipun dawuh pinengaten nggih Mbak Ayu Aan Diana Krisnawati kalian Mas Bagus Lutfi Safitri Ulfian. Sampun tinilaksana dumawahing adi cara panggih biningan anten. Samapta ing gati sawika ing diriri sang pininganten ginyo paripurno hangudi sariro busono penganten. Nopo ta ingkang kendaro dados busana ning pininganten. Anangge anggem busana ingkang agreg-greg Surakarta hadining krat pinenganten kekalih papapak dening taruna ingkang kembar rupane kembar busana nilah menika ta ingkang sinebat Pagar Bagus inggih Putri Dumas. Genyo tindak lampani sang pinenganten kekalih kaepit dening taruna ingkang kembar rupane kembar busana nilah tegese kembar apa kang dadi kekarapane ning antarene Mbak Ayu Diana kelawan Mas Bagus Lutfi. Samapta ing gati sawega ing diri kang rama nenggih penyang dalem bopok Sutirna Subaida ibu nganti prapanipun ingkang putra kekalih nenggih penjaran dalem bopo Haji Nur Suyanto kelewan Nur Khotibah. Sarimbit anggenipun ngalami kansal tawis dateng ingkang putra pinalih pinuji lumebet ing gapura pinajeng saksana wis prapta ing madaning gapura pinajeng risang piningenten lumampah kanthi tindak mandhap saking sasana palanggan risang piningenten kairing dening taruna kembar ingkang ayu rupane sasat kaya widodari kaendran. Lah menika ta ingkang sinebat Putri Dumas iki Pagar Bagus. Tanggap juru paramula dening Mbak Ing Palpinangka duta saking sanggarah penanten salon Iwan ngancik lebetipun adicara silih kembar mayang. Kembar mayang kang sinebat Kalpataru Dewa Daru ingkang kasta dening Putri Dumas kalintokake pinangka tandha pinanggih risang pininganten. Yekti apa kang dadi sediane pinanganten kekalih wis dadi sanjuga menut kekudrating Gusti Ingkang Maha Agung. Muga bisa dadi kaken-kaken inenen pindune kaya mimih hamintuna. Panipurna tanggap juru paraloh dimiji Dumas kekalih ingkang samapta satata kelawan risang pininganten jengkaripun kekalih. Miji dateng pinenganten jumangkah saking sasana jumeneng angacarane mbalang gantal gantal ingkang kadamel saking suruh temurose binarengan dening benang lawe suruh mila datan mukal werdini kepingin kesusu weruh beda rupane nanging lamun gini iki tunggal rasane tonjem ing bantala wadanane ruang kebeti ngate jara wiji dadi. Ing mriku sampun cumawis wujudipun bokor kencana binaringan dening kembang setaman miwati gan ingkang mijil saking ayam saksi kenyo kanila kacopot sawetara ndang iji ngidak tigan piyah sakala pecah sanalika pecahing tigan kang pinangka perlahan pita pencabut dinalari Mas Bagus Lutfi Safi Ulfian yang dipatrapi duduk ibu cah cilik mana tanggap nenggi Mbak Ayu Aan Diana Krisnawati nedya pinangka tandha estibekti mring kakun kon miji
mering ampiaripun mekagung mawi banyu suci prawito sari. Mengkono wijil pangandika ingkang derekawi jiling lati. Yayi garwanipun kakang Bongayu sira wis satu bekti kersa miji marang samparanipun kakang tandha yekti siadi wis nanduke raos katresnan kaya sok baline. Nuwun inggih Kang Mas. Kula nggih nyong ngaturaken sumeng kang lelati dateng panjenengan lho Kang Mas. Ya kene-kene wong ayu. Garwanipun kakang sekabeng panyuwunmu muga bisa tak udaneni yadi. Gini-gini ayo pamaryogan ing sira. Ndak paling karben drajating si Adi kelawan pun kakang ora beda tegese apa kang dadi kekarepaning si Adi kelawan pun kakang padha ya yayi. Nuwun inggih Kang Mas. Pindah malih kula ngaturaken sumung kepeng pangabekti mugi kanca lho Kang Mas. Ya yayi ora kabetan gini-gini ayo yayi. Jumejeng kok kanthi karben bisa duweni derajat sapadha ya yayi. Wong sendika ngang adawa Kang Mas. Jengkar saking ampianipun ingkang Mas Bagus nggih. Lutfi Safi Ulfian. Mbak Ayu Aan Diana Krisnawati nedha jengkar saking palampianipun nedha hangacarane Aditya Sindur. Utawi gendong. Ning saderengipun Sindur utawi gendong nedha hangacarane Adicara Lingkar Jagat tegese ngubengi pasangan dununge kaping 7. Mengkono wijil pangandika ingkang dereng kawijiling lati. Yayi garwanipun kakang wong ayu kula wonten dawuh Kang Mas. Ayo kene yayi tak kanthi-kanthi ngubengi pasangan kaping 7 kanthi nyuwun mring doaning para pinisepuh sepuh utamaning mring kang rama miwah ibu ya yayi. Muga si Adi nggone bepiti bebrayan ana ing alam padhang bisa kali sing rubeda nering sambi kala manggih yuwana ya yayi. Nuwun nika ngadhawuh nggih Kang Mas. Paripurna risang pinengkaten kekalihan dha ngacarane Adicara Lingkar Jagat iki ngubengi pasangan nenusnya ingkang cinarita tanggap juru pramuladi saking senggaris penanten salon Iwan Mbak Anjwana dha mundhut wujudipun Sindur utawi gendong winisuda jumeneng nalindra ingkang sinebut raja sadina ratu sehari. Sindur kasang sampun wangganipun ing sang pinengaten lumaksana ingkang rama jroning lumaksana ing ngarsa sung tulodha ing madya mangun karsa tutwuri kang handayani ya telangen ing kalang yana gelar pandang muncar ngarsa sung tulodha ing madya mangun karsa lampahipun ingkang ngrama nggih kakanthi panjenengan dalem Bapa Sutir Subah Ibu Subaida nganti praptanipun ingkang putra jumejeg wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang pinalipit kancana pinatek nawar nolenem an kasur babut pramadani alun mengutas maraning driya nggih Mas Bagus Mat Lutfi dalan Mbak Ayu Diana nedha hangacaring lebet menawa dicara pangkon timbang. Lebet menawa dicara pangkon timbang. Mas Lutfi wonten suku talipun ingkang rama sisih tengen iwet dene Mbak Ayu Diana. Wonten suku talipun ingkang rama sisih kiwa. Mangkono wijil pangandika ingkang ibu dereng kawijiling lati, bapakne apa to bune? Pripun nggih panjenengan kene mangku kang putra kekalih? Napa wonten sing abot napa wonten sing enteng bune nggonku mangku kelawan putramu sak kloron loro kuwi mau lamun tak traju tak timbang ora ana sing abot ora ana sing enteng yekti bobote padha pinangka pasen bilih ngemus rasa teges katresnanipun ingkang rama miwah ibu datan bancin dibanci ladan tegese ora beda-bedake diantarane putra mantu lan putra dewi nenusne hajarane Adicara tanceban gini ngir lunggu kang pratitis ya ngir tak tancepake ana ngalam padhang kang muga bisa inggalo kamistana apa kang dadi sediamu ya ngir wong sendika ingkang adawuh lho Rama nuwun sendika ingkang adawuh Rama lebetipun Adicara tanceban tanggap juru pramuladi saking sanggareh penanten salon Iwan
nedhang acarane adicara ingkang sirebat kacar kucur tampa kaya. Ing mriku sampun cumae sejurine kacang kawak dhele kawak beras kuning binarengan dening arta recehan. Pinangka parlampita nang kidono dananing Mas Bagus Lutfi Sapi Ulfian nedha nyukupi bot repot bebetaing keluarga Yayi. Iki lho Yayi dana kaya kayane pun kakang nggone golek pangupa jiwa. Rejeki ning peparingane Gusti tak paringake marang sira Yayi, tak sok glogok tegese tak wenehne kabeh ya Yayi. Nuwun nggih Kang Mas. Kula ugi semanten ugi Mas mugi-mugi anggen kula manfaatat kenapa ingkang dados dana panjenengan saged lestari. Ayo Yayi dititipke marang Kang Rama miwah Ibu. Ibu, sawetawis menika kula titip dana kaya menika njenengan tampi Ibu. Rama, anakku nger cah Bagus, ya dana kayamu ki bakal tak kompong. Ndak lebokke jenenge lumbung selayur wadai gentong ya gene ngisor gentong tak talek lemeki kelawan godhong kaluwih. Ginulune gentheng tak taloni kelawan suket tangalang-alang jenenge pangkamyun marang ngarsane Gusti muga dana kayane bojomu bisa luwe-luwe. Kang sarta lakune bojomu nggone golek sepang apa jiwa saparan parana alang-alang apa yender. Mun inggih Rama. Purna gati neng kene baten adicara dana kaya. Nedhang acara adicara ingkang angka song ingkang sinebut dahar limah tai dahar kembul. Tanggap dumas kekalini wanudya ingkang indah sulis dari warung unjuk wujudipun daharan. Mewah unjukan kunjuk meringarsane penoto binatoron nggih Mas Bagus Lutfi dalasan Mbak Ayu Diana. Mengkono wijil pangandika dereng kawijiling lati Yayi bojone pun kakang Yayi. Iki lho ana unjukan ana daharan, ayo padha didahar Yayi. Pinangka tandha mbok menana bunga susah jering sing diklawan pun kakang nggone mbangun bali wis mayu padha rinumpaka dirasake bareng Yayi. Mun inggih Kang Mas. Iki ana unjukan ndah niyo seger yo Yayi, ana ngalam panas-panas kene kok ana unjukan Kang mirasane kaya seger. Makan sepiring berdua, tidur pun sekasur bersama. Iki Kang Pinangka dana parlampita Nyai mbok menapa pun kakek lawan Syadi besok nemai kabagyan kamulyan ayo padha dirasake bareng Yayi. Bebasan kula ning keluarga aja nganti ana kang repot ya Yayi. Paripurna. Juru pangudi sari robusana saking sanggaras nanten salon Iwan Mas Iwan Lumajang. Lumantar panjenenganipun Mbak Ayu Fakerno dados tuteting piringan tenang aja dateng ingkang Rama nedha hamapak rawuhipun ingkang besan. Kakanti gegantiya nenggih panjenengan dalem Bapak Haji Suyanto miwah Ibu Hajah Nur Khotiba. Sarimbit nggih nganti nenggih panjenenganipun Bapak Sutirnus miwah Ibu Subaida. Bagai wilujeng sami rahayu manggih kayuan nami kanthi tinempo ing asta binarengan sekalipun ngantaripun bapa besan sami manggih rahayu rahayu kang tinemu. Monggo-monggo katuran pinarak bapa sawetawis kula nyatung duka ingkang agung nggih. Nggih alhamdulillah nggih kula nggih sami-sami wilujeng bapa manggih yuwana wilujeng selamat monggo kesarengan tenaling kanthi jejajaran nggih. Panjenengan ingkang Rama tumapak jejejer kelawan Kang Rama yudin ingkang Ibu. Panjenengan Ibu Hajah Nur Khotibah sarimbit kelawan Ibu Subaida. Kakanti nyedha pinarak wonten ing sasana Palenggahan. Kanti cumadhong dhateng ingkang putra kekalih. Silakan diantara Mbak Haji Yanto, Bapak Satirnus ada di sebelah selatan. Monggo-monggo Bapak Satir Katuran Pinarak Bapak Haji Suyanto kembali sebelah selat utara kembali. Sampun samapta ing gati sawega ing diri nenggih pinjalan dalem ingkang mengku gati penyerepun Bapak Haji Suyanto miwah Ibu Hajah Nur Khotibah.
pinangis gini pun amin arang akan ingkang besa nenggipan jadi pun Bapak Sutirnus Ibu Subaita kakan tingkang romo kekalin gini pun subo nampi pisau ini pun ingkang putra kekalin dan aturakan sungkem ingkang sinebat Nowo Condro Dosoari. Ibu aja Nur Khotibah didoakan Bu, karena doa seorang ibulah yang betul-betul sangat mustajab di hadapan Allah. Pak Haji didoakan semoga pernikahan ini menjadi berkah. Ngengeti Nowo Condro Dosoari, Nowo tegesi bilangan Songo Condro Wulan Doso 10 hari dino sangang sasi 10 dino nggone ibu ngandut pasiane Gusti tegesi yang gerbini bobot Bolo lamun to putra putri orang ngaturake sungkem nyembah mring ampeanipun ingkang ibu bebasan kaya dening durung sampurno bebrayane rumangsa kadosan bebasan kaya pangeran katon kang wajib sinembah. Ibu dagung pangaksama kula nyuwun pangapura inggih Ibu Rama. Kula nyuwun pangaksama inggih Rama. Anak gunder bocah bagus lan sira cahayu ora kabotan kang sarto kamkan pun romong gini bakalan nyepuro sekabeng dono keluputanmu yondir pun romong bisa merepi tutuk kang sarto nyanyiun mering perubaning Gusti kang ngasipat rohman kelawan rohim mugo mugo yondir si ronggoni beberayan iki bisa mangi ora hayu kang tinemu yondir woningkih romo saking gang datan karempen nopo ingang kinario teto sabto penjenengan lu romo yo ger nonursnya ganti kang cinarito ngege ketika darmaning putih gobeti mering arsane Gusti kang ongko ngalih ngarsane pun romo miwai bud dang keping kang ongko tiga bekti ngarsane pun bopo mertua ingkang paring dono roso patut wajib sinembah ing bodo amit pasang kaliman tabit romo kulo ikang sowan lo romo anak gunder bocah bagus lansiro cahayu bunga penggalipun romo iwadinin delok siro kabeh wis katon guyup rukun rukun sayok sayok kabeh wis katon gelem sowan ngampi adipun kang romo kulo nyuwun pangestu lo romo. Ibu kulo nyuwun pangestu ibu anak gunder cabagus lan sira cahayu aja wigih kang sarta aja wingo-wingo ayo tuduhno sipat kasatrianmu yekti pinangka tandha sira bakal wani mendongi sawijining wanita pun romo kang bisa mung ndedongake nyuwun marang perubaning Gusti awet sanubarang kang gumlarone ngalampah dang iki muka bewis ginareske kelawan Gusti ya ndep waton kiraja nganti pedot-pedot ngene eling marang perubane Gusti lantaran ngibadah kang menurut kapitayanmu dewi-dewi lamun to sira pitaya marasaning Gusti-gusti ngono bakal ngeling marang sekabeng titayu umat utawa makhluk iki won sendika ngadhawuh ramane nuwun inggih Rama menapa ingkang kinaro dados sabda pangendika panjenengan Rama tansah kula estokaken dawuh Rama paripurno risang pinengkanten kekalih genya sowan ngampianipun ingkang ngromo kekalih datan bapa mertua nenusna ingkang cinarita rikmanten wonten jemengkara saking ngampianipun ingkang ngromo tumuju wonten ing kursi gading dampar kencana nedha wisudaning nalindra ingkang sinebut raja sadina ratu sari datan montro-montro sang pinenganten wis nyot lenggah jumejer wonten ing gapura pinajang negdi yakta prikaya dening Bathara Kumajaya miwah Bathari Rati dewa-dewaning kaindrane do mandhap saking madya padha yekti kaya durun tumapak ing wahyaning mangsa kala dewaning Abathara mandhap nedya nampi dawuh pangandikanipun raja-rajaning dewa nengi Bathara Guru miyos mering Bathara Kumajaya miwah Bathari Rati nedha andum ing madya padha amdut wujudipun pun neng wahyu sinebat wahyu ning judhu silakan dari Putri Domas Joko Bagus kita bandingkan lebih dahulu setelah ini Bapak Ibu Mbak Iqbal
papane kilar-kilar. Mohon maaf kepada keluarga dari Bapak Sutisnus, Ibu Subaida, tentunya dipersilakan untuk menikmati dari segala hidangan yang sudah dipersembahkan dari segala sesuatunya. Dan mungkin setelah ini masih ada sebelum kita maksi dalam acara standing dari keluarga berkenan untuk tedak sungging dalam arti foto bersama sebagai pelengkap dokumentasi, kami pun juga mempersilahkan di depan Anda. Namun terlebih dahulu, kami perwakilan atas nama dari Sang Garis Pinanten Salon Iwan, dari Mas Iwan dari 10 Imam Sujai 10 Lumajang, mengucapkan ribuan terima kasih dan salam kenal buat saudaraku, utamanya kepada saudara-saudaraku yang datangnya dari keluarga mempelai putri, keluarga Mbak Andiana Krisnawati, keluarga dari Bapak Sutisnus, Ibu Subaida. Silakan Bapak Ibu, dan tentunya mungkin dari segala sesuatu yang sudah disiapkan oleh keluarga Bapak Haji Suyanto, Ibu Haja Nur Khotibah, ada sedikit kekurangan dan kekilafan lewat dari para sinoman yang ada. Kekilafan itu mohon untuk dimaafkan, karena lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Namun dalam hati kami yakin dan percaya, antara Jati Gono dan Jati Mulyo pun tidak akan sama jauh berbeda. Talangkong beden keula seni kaki bakil soki belajah atas nama dan Pak Haji Suyanto pun Ibu Nur Khotibah, mohon beda kekurangan menampah dek para rambuh lebat ajunan dan gulagi nyokon pangapora sesopung batas tak langkong dan gulagi ngiring. Amin. Monggo Pak dilimati Pak ya. Nah, yang mungkin mau foto setelah ini monggo. Dari Putri Domas Joko Bagus, Bapak Ibu sudah foto. Tak langkong dan gelegi ngiring dek penjenengan. Wah, priasi manis. Bibi maksud. Bos mari mau wis dalem. Bersama mitra kita Bibi Musik Studio Foto, yang mana Mas Iwan Salon luar biasa dalam membagi tugas kali ini. Alhamdulillah, Sanggar Rias Pengantin yang sudah profesional Mas Iwan di hari ini tok lo melaku telu selengat dom waktu mau bingung. Tapi alhamdulillah memang dingin nanti wis mari posowan wis ndak ono calangan blas Mas Ju bareng sawal malah keporo besar. Wah, besar tinggal tanggalan yang kosong, masih ada tiga cumaan. Makanya dulur kini ada orang yang ngundang Mas Iwan mana wulan besar ndang merono mbak.